Kita pacaran sudah berjalan 2 tahun lebih. Selama 2 tahun ini, aku merasa bahagia sekali. Entah kenapa, aku bisa sayang banget sama dia. Aku rasa, baru kali ini diriku sebahagia ini. Aku masih ingat, pertama kita bertemu, kita berdua berada di terminal. Dia mengembalikan dompetku yang terjatuh. Loh, mbak, mbak. Dompetmu jatuh, mbak. Iya. Iya, mas, ini dompet saya, mas. Lain kali hati-hati ya, mbak. Iya. Gak usah. Santai karo aku. Makasih ya, mas, ya. Iya, mbak. Setelah berjalannya waktu, kita tidak sengaja bertemu lagi. Lalu kita ngobrol dan saling bagi nomor WA. Tepat kita jadian itu, 3 bulan setelah kita kenal, dia sangat baik, perhatian, dan menerima segala kekuranganku. Dia itu orangnya romantis. Yang paling aku suka, dia itu orangnya super humoris dan tidak pernah buat aku menangis. Selama ini, aku benar-benar cinta mati sama dia. Tetapi semua itu hanya sia-sia setelah ada orang ketiga. Loh, mas, wis tekan. Sudah dong. Lagi garap toh? Iya, mas. Ini kurang akeh kok. Dek, aku mrene iki arep ngomong karo sampean. Ngomong apa, mas? Ngomong masalah hubungan awak dhewe. Lah emangnya hubungan kene kenapa, no, mas? Ngene lho, Dek. Sampean tahun depan kan arep wisuda. Nah, sampean wis siap durung? Siap apa, mas? Siap nikah karo aku toh. Tapi aku pengen golek kerjaan sih, oh mas, ben aku duwe pengalaman. Oh, sampean arep mergawe dhisik. Iya, mas. Tapi saya penting nikah loh, Dek. Tapi aku durung duwe pengalaman nikah, mas. Cara dijajal dhisik piye, Dek? Loh, nikah kok dijajal sih, mas? Ngene loh, Dek. Awak dhewe kan pacaran wis ana 2 tahun. Nah, tahun depan sampean kan wis sudah. Berarti kan awak dhewe pacaran wis ana 3 tahun. Putri kuliah kok ora mulai-mulai. Gawean omah akeh kok, urung isah-isah, urung nyapu, urung ngepel. Mesti ki pacaran ambek tempe. Titeni kue put nek tok omah. Tapi aku durung siap kok, mas. Ya wis lah, Dek, gak apa-apa nek sampean durung siap. Aku gak maksa kok. Tapi aku yo pengen kok, mas, nikah karo kue. Tapi yo aku pengen golek kerjaan sih, ben aku di pengalaman. Iya, Dek, aku paham kok. Ya wis agak popo, sing penting sampean untuk pengalaman kerja dhisik. Engko nek sampean wis siap, engko yo awak dhewe langsung nikah wae. Tapi mas sabar nunggu aku. Aku yo selalu sabar lah, Dek. Makasih ya, mas. Iya. Aku koyo ini iso nggarap iki, gitu. Emang mas iso tenan? Cobalah sini. Alah, gampang iki, Dek. Iya, mas bisa. Ya biyen kan aku ya kuliah. S piro, mas? SBS. SBS. S2, Dek. Walah, ya mas, tak kirain apa. Nah, selesai. Makasih ya, mas, wis digarap, no? Iya, Dek, sama-sama. Sampean kan wis bergarap. Saiki ayo tak taruh mulai. Gak apa-apa, mas? Ya gak apa-apa lah. Ya wis, ayo. Ayo.
Assalamualaikum. Yamin, ini lagi mulai. Gawe nomor kula akeh. Mbah-mbah urang, nyetrika urang, isa-isa urang. Aku iku dipesen ibumu supaya kuliah pinter, sregep mergawe, aja pacaran terus. Enje Bude, maaf. Kesel banget Bude nemu iki kesel tenan rasakno kowe. Sono nang mbah-mbah. Wis aku tak mlebu sih ya, Mas. Sing Mas, rene tak kandhani. Nek pancen kowe seneng Putri, kowe tak peseni. Aja sampean kudulanan Putri. Putri ku ponakanku, ponakan kesayanganku. Kono ndek mulih. Nggih, Bu, boten. Tenan. Prosesan salam-salaman. Kono ndek mulih. Lah nom saiki do kakean tilah banyak gaya. Kadenane angel. Dene Putri, kenapa ya kok mau ngamuk-ngamuk koyo ngono? Sakit Putri aku, Cah. Apa iya gara-gara aku pacaran karo Putri? Aduh, malah bingung aku ngene iki. Hafifah? Tempe yo. Hafifah, piye kabar? Aku apik, Bel. Kowe piye kabarmu saiki? Nek aku semakin membaik, Lava. Yo alhamdulillah nek ngono. Loh, kowe kok mlaku dhewean arep maro dino? Aku arep mbok sampah iki lho, Pe, nek ngono. Buang sampah? Cakep-cakep kok buang sampah, Lava. Yo gak apa-apa, Le, Pe. Kok kowe gak roh aku ae. Kan kowe mbiyen teman dekatku. Iya sih, mbiyen awak dhewe kan teman dekat waktu SMA. Wah, saiki Hafifah wis berubah. Makin cantik, manis, ngomongnya lembut. Pokoknya cewek idamanku ini mah. Kenapa, Pe? Oh, gak apa-apa, Fa. Ya wis nek ana aku tak mbok sampah sik yo. Fa. Piye, Pe? Sesok kowe sibuk gak? Aku free, Pe, sesok. Napa? Sesok nek sampean free, aku oleh dolan nang omahmu gak? Boleh. Sesok awan ya. Oke. Okay. Tenan pora. Tenan. Oke. Okay. Nah, aku tak dhisik ya, Pak. Iya, hati-hati ya. Mumpung hari iki libur, aku harap jaluk tolong Mas Tempe, ah. Halo, Mas. Halo, Dek. Sampean kau nih sebaturi aku tuku buku gak? Engko awan. Waduh. Aku wis kadung janjian karo Hafifah kok. Piye cah ngene iki? Walah. Engko awan aku arep nambal ban, Dek. Kowe ngerti ra, ndik ngilo aku pas mulai omah mulai, banku iku bocor. Sesok wae piye, Dek? Oh, ya wis Mas, gak apa-apa, sesok wae nek ngono. Sesok wae lah nggih. Nggih, pun Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Tempe lagi sibuk. Ya wis lah gak apa-apa sih sok wae. Permisi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tempe. Ubur siapa? Iya, Fa. Tak jibok ke RC.
ligekin aja lo. Gak usah repot-repot. Gak mau apa, Pe. Kowe nang omah karo sapa iki, Fa? Aku nak mah dhewean, Pe, waktu aku nak luar kota. Kowe berarti nang omah dhewean? Heeh. Pe, kowe saiki kerja ning ndi, Pe? Alah, aku kerja serabutan, Fa. Kerja kowe tak canda, sepenting halal. Lah iku mobilnya sapa? Iku mobilnya bapakku. Oh. Mau kira mobilku ngono, ah? Lah kowe saiki kerjane ndi? Aku wis gak kerja, Pe. Ndik winginane aku sempat kerja, tapi saiki aku gak kerja. Berarti nganggur iki ya? Heeh. Kenapa gak kuliah? Oh, gak, Pe. Eman-eman lho, Fa. Kowe kan bocah pinter, Le. Nek gak kuliah yo rugi lah. Ah, gak apa-apa, Pe. Nek kowe belum tak kasih saran yo. Kowe iki kuliah jurusan wong jero wae. Kene golek gaweane ngena. Ono-ono. Tebe situ nambal ban gak yo? Coba tak telepone ah. Tapi dirimu saiki penak yo nek omah ayem tengok-tengok. Yo sini yo gak enak pe. Kan nek tengok-tengok nek omah gak ono pemasukan. Iya sih, Fa. Fa bentar ya. Heeh. Halo, Mas. Halo, Dek. Sampean situ nambal ban gak, Mas? Iya, Dek, sido. Iki lho, aku arep tewe nek bengkel. Oh, alah, tak kira gak sido, Mas. Nak saumpama Mas gak sido nambal ban, aku arep dolan karo Mamas, mumpung kuliahku libur. Iki malah ganti ban aku kok, Dek. Sesuk wae ya. Iya, gak apa-apa, Mas. Soalnya aku tok omah iki jenuh, Mas. Diamuk budiku terus. Mas, nak arep nambal ban hati-hati ya, Mas. Nggih, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telepon saka sapa, Pe? Adikku iki lho, Fa, nek omah njaluk ayam bakar. Oh. Eva, aku arep takon karo kowe oleh. Boleh. Kowe iki wis ndi bojo durung, ya? Durung ah, aku pacar wae rak duwe. Tenane. Iya. Mosok ayu ayung ngene durung di pacar, gak mungkin lah. Durung, Pe. Lho bodho, aku ya durung dipacar kok, Fa. Masa gak kandhani kok ora percaya kowe iki. Eva, aku lah jujur kok. Iya, boleh. Dek biyen yo pas zaman awak dhewe sekolah lho. Aku iki duwe perasaan karo kowe, Fa. Bener ya, aku iku seneng banget karo kowe. Bahkan sampe saiki iki, Fa, aku isih seneng karo kowe. Meling ora dek biyen yen aku mau tolak ping pira. Ping wae lho. Kenapa nang kok mau tolak? Iya, Pe, soalnya pendek biyen wiro, Pe. Mosok guru-guru ireng mau tolak. Iya, Pe, nek saiki ngono kowe wis ndok glow up. Ngono ya? Heeh. Eva. Kowe kan durung ge pacar, Le. Oh. Cara lusa awake dhewe metu piye? Boleh. Serius? Serius. Arep metu nek ndi? Besok tak pikirin mana, yo. Oke. Berarti dino Minggu ya, Pak? Besok Minggu aku rene jemput kowe ya. Oke. Gak apa-apa ya? Tak anteni ini ngene. Siap. Ya wis nengono aku tak balik sik ya. Iya. Aku ono acara soalnya. Oke, hati-hati. Mas Tempe ngobrol karo cewek sapa ya? Kok dek ini ngaku-ngaku gak dek pacar? Kan aku jelas-jelas pacare. Mas Tempe kok ngono ya? Kurane yo Mas, sore ini sampean tak jak metu. Ora apa-apa, Dek, santai aja gini lah. Mas, sampean iku seneng karo aku tenanan po gak no, Mas? Aku yo seneng kowe tenan to, Dek. Kowe kok lucu. Cinta po gak? Yo cinta banget lah. Lah selama 2 tahun iki awak dhewe pacaran kan aku yo ora pernah macem-macem karo kowe. Aku kan setia, Dek. Setia. Setia kok kowe bodoni aku leh, Mas? Padahal aku ngerti kelakuanmu. Sabar wae lah. Dek, kok malah ngelamun? Gak apa-apa, Mas.
Emang kenapa no kok kowe takon ngono bareng? Ya cuma pengen roh wae. Oh. Dek, aku kudu pipis ya. Ana toilet nek ndi ya? Iku Mas sebelah kono. Ning kono ya, Dek. Tunggu ning kene sik ya. Iya, Mas. HP ini Mas Tempe. Malam, Fah. Suwi ra ketemu kowe. Kowe saiki tambah boleh ya, tambah cantik. Aku malah ora sabar pengen ketemu kowe. Mosok lek Pepe, kowe ku lho seneng anem gawe aku baper. Rong dinoneh kan kene ketemu Pepe. Sampun Mas pipi sih. Sampun, Dek. Dek, tak tukono ngombe dhisik ya. Gak usah, Mas. Kok gak usah sih? Gak apa-apa kok. Gak haus toh? Enggak. Mas, aku oleh nyil HP-mu enggak? Mas? Iya, Dek. Nyel. Ayo Mas foto bareng. Foto deh. Ki Mas. Api-api deh. Iya. Engko fotonya kirim ke aku ya Mas. Gampang nih gue deh. Lewat dokumen ya. Iya. Arep maghrib iki. Embel ayo. Ayolah. Ayo. Bos, seneng anem iku lho meneng gede-gede aku wae. Jek rokok, Dep. Rokok apa le, Bos? Bos aku ora ndek rokok, Bos. Ora usah ngapusi aku. Gandani kok, Bos. Bos ngeyel lagi iku. Lah iki kotak apa? Si rokok iki. Lah nek lonjo ngeter rongku, Bos. Rokok. Ngapusi wong kowe, Dep. Bos. Rokok saplat iki le. Dicetak ibuku kok nganggo seminggu, Bos. Lah terus nek seminggu lah apa? Nek nak saiki entek. Lah iso aku rokok apa, Bos? Besok pikir sesok, penting saiki udut. Bos, aja disaki rokok ya. Lah kok rokok ana apa, Bos? Saking nak butuh rokok kanggo aku. Dino iki Mas Tempe ketemuan karo cewek. Pokoknya aku kudu ngerti. Ah, aku njaluk bantuan Mas Boy wae lah. Mumpung butiku lagi tok pasar, apa metu wae? Kok ada Mas Boy. Loh, put, tumben putrane put. Kenapa, Put? Mas, aku njaluk tulung Mas. Aku butuh jasamu iki. Siap, Dak. Kowe ku lapo, Dad? Ning ngene lho, lebe. Piye, Put? Mas, aku tulung begal pacarku dino iki. Begal pacaran, Put? Iya, Mas. Soalnya pacarku iki arep ketemuan karo cewek liyat umuriku. Oh, pacaran berarti selingkuh, Put? Iya, paling Mas, aku iki curiga karo dhe'e kok, Mas. Lah, tugasku piye? Ngene, Mas. Kan pacarku mbok begal, terus jotos sih lah gak apa-apa, Mas. Loh, mbok kon jotos sih? Iya, Mas. Apa kira sakake karo pacarmu? Aku iki yo terpaksa, Mas, demi hubunganku. Terus? Terus bariku, jipok kunci mobilnya, Mas. Terus anakku buka lawang mobilnya, ben aku iso mlebu liwat guri, ben iso buntuti dekne. Oh, ngono. Lah terus bar tak buka mobilnya kayak menjerut terus aku piye? Kuncinya balik neh. Balik nang wonge? Iya. Oh, ngono. Tolong ya, Mas, yo penting iki soalnya. Oh iya wes, wes paham aku. Ayah Mas saiki, tok jalan anggrek iki lho, cedak kene kok. Ayo Dad, siap Dad. Siap. Ayo Mas, pacar pas OTW iki. Ibu, bos ana bayarane apa ora?
Wes sama santai wae. Motorku iki dadi jaminane. Nang ndi mau? Tuk jalan anggrek. Oh, jalan anggrek. Kawasan kita, oke? Okay? Ayo, siap. Pak. Mas, kowe iki ono apa kok ning tengah dalan? Sak senengku ah, ratane iki sing bangun, pakne bosku. Terus aku mau kon bayar ngono. Ora butuh ki bayar, sing penting grogi ki hanyut, Mas. Langsung jangan banyak bicara, hajar langsung. Mas. Halo, Bro. Kabur. Afifa. Tempe. Wis nunggu suwi? Aku udah nunggu lama, Ek. Sepurane lho, Fa. Aku dik menumpakku pelan. Iya, enggak apa-apa, Pe. Walah, boleh ya gue. Wis siap turun. Sudah dong. Bibi mau kenapa iki, Kuwe? Kebar tukaran ya? Iki. Heeh. Iya, Fa, aku dik bar dijotos. Oke le. Dijotos apa? Mau lah, Fa. Pas aku arep te wirene lah, kejeblok pintu, dadi ngene kaya ni. Wis ora apa-apa lah, wis biasa aku ngene. Ya Allah, kok kok gak hati-hati ya, Pe. Aku malah khawatir mbek kowe. Wis biasa lah aku iki. Mas? Loh, Dek, kowe kok tekan kene? Iya, Mas, aku mau gak sengaja liat daerah kene. Lah napa no kok liat kene? Arep marame dulurku, Mas. Dulurmu daerah kene? Loh, iki sawek, Mas. Aku tanggone Mas Tempe, Mbak. Oh. Loh, Mas, emangnya sampean arep marondi? Arep lunga ta? Ya wis, gak apa-apa. Aku tak ketemuan karo pacarku dhisik ya. Kalau ini dino ini aku gak sudah metu ya. Ya kenapa, Pe? Tiba-tiba awakku gak penak iki, ngeluh sirahku. Pusing iki. Ya wis lah nek ngono, gak apa-apa. Sepurane ya. Iya, gak apa-apa, Pe. Minggu depan wae ya, Fa. Heeh. Ya wis aku tak balik sae, Fa ya. Iya, hati-hati ya. Aku gak nyongko karo kowe, Mas. Apa sih mau lakoni dik mau wis gawe atiku loro. Selama iki aku ngira keku cowok sik terbaik, sik bener-bener tulus karo aku. Tapi apa ke malah teku metu karo cewek liya? Kurang apa sih aku iki, Mas? Loro rasane atiku, loro banget, Mas. Arep metu mbek Mas Tempe, malah Mas Tempe loro mendadak. Ya wis lah, tak enteni ngasih mari wae. Tiwas aku seneng. Putri. Apa kabar Rene, Mas? Aku kecewa karo kowe.
Put, aku minta maaf ya Put. Aku sudah jelas no kabeh karo kue. Jelas no apa? Kau mengkhianati aku lho. Put, bocah dek mau iku koncoku sekolah ya Put. Konco? Konco kok janjian? Kape metu bareng? Iku apa mas konco? Iku jenenge? Aku dek mau arep reoni ya Put. Kue bojone aku ya mas? Selama rong tahun iku lho, aku gak pernah macem-macem karo kue. Aku gak pernah jalo apa-apa karo kue. Kenapa kau mengkhianati aku, selingkuh toh guriku? Aku gak selingkuh ya Put. Terus apa mas? Aku ini kurang apa karo kue? Put, maaf ya Put. Aku gak bakal balenin nih kok Put. Aku jahat ya mas ya. Aku ini percaya karo kue mas. Aku setia karo kue. Aku ngerti Put, nek kue ku setia. Aku ini ya setia karo kue. Aku gak seneng sopo-sopo kecuali kue ya Put. Tolonglah percaya karo aku. Tapi kenapa ketiga karo aku? Put, aku nangis ah. Mas Tempe, sebenarnya aku ini ya seneng karo kue. Sejujurnya, aku mau sayang karo kue tok ya mas. Aku mau sayang karo kue tok ya Put. Wes Put, nginai, aku janji karo kue, aku gak bakal ngulangin nih. Aku kayak kesempatan iki tok ya Put. Ya, please, aku gak bakal ngulangin nih. Ya. Iya wes, aku tak kayak kesempatan. Tapi aja wani-wani nih mengkhianati aku. Enggak Put, aku janji karo kue, aku gak bakal mengkhianati kue maneh. Janji ya mas. Iya aku janji. Wes gak usah nangis, kue nek nangis iku kok gak ketok ayu loh. Iya. Wes ayo tak taruh mulai. Gak usah nangis meneh. Senyum dong. Mulai ke pasar, rumah kok sepi kabeh. Ini ngendi iki Putri? Putri? Put? Putri? Budhe pun mantau iki lho, belanjaanane akeh. Budhe kesel wangi ngitung, Put. Putri? Putri? Put? Put, cah iki dicelak-celok kok iso jiblek kae ndane ngendi no? Gumen aku ngrasakno. Put? Putri? Putri libur kuliah ora ning gone omah kok malah metu blarak-blarak. Awas kowe engko Put nak muleh. Putri mau kok iso tekan omahe Hafifah piye yo? Mosok Putri buntuti aku. Putri kan gak ngerti nek aku arep ketemuan karo Hafifah. Terus kenapa mau Putri kok gak ngomong nek aku pacare? Putri kok gak jujur. Malah aku diakoni tanggone Putri pisan. Tak nelfon Mas Tempe wae lah. Aku kok kepikiran terus. Mbak, Mbak, Mbak. Hati-hati, Mbak. Pelan-pelan, Mbak. Pelan-pelan ya, Mbak. Mas Tempe kok aslinya wonge apik kok, suka membantu orang. Tempe, cepet sembuh ya mas. Jaga kesehatan selalu. Kok dimanteni Mas Tempe? Mungkin wangnya lagi perjalanan. Dek, kasihan yo nenek gue. Gue kenapa dek? Putri. Putri dak kenapa cah? Kok tambah cuek ngono. Kan dia yang meniko. Kan alike. Bocah amin dolan ae. Kan di. Aku metu sediluk Bude. Bocah amin metu metu ae. Kuliahku libur Put. Pening omah ae. Tak kon nggoni omah. Aja amin kelayapan ae. Pasti kan kelayapan ambek tempe ya. Enje Bude. Nek kowe kelayapan ambek tempe terus, sesuai kita putus sampean tempe. Aja Budi aku minta maaf. Makane Put. Kuliahmu sing pinter, buktekno ambek Ibu Nem. Supaya kowe iki kuliah pinter juara 1. Aja juara 1 pacaran. Budi kesel Put ngrasakno
dianane angel, pegel aku ngrasakno. Rungakno bot ku pengem, rungakno ya. Aja men metu ae ambek tempe. Kapan kowe buandar, kowe tak kongkon putus ambekan tempe. Emmu Budhe, apa kowe tak telepono ibumu? Supaya kecepatan ibumu, Budhe nem kesel iki wisan. Ayo rene, nyambut gawe. Laran sih, jablas ae. Bos, aku lu semua ke bos utangi duit ya untuk sarapan. Mantok sih buat pikir tetet. Alah bos utangi yang ngono sama duit bareng ke kue lah, ngono tak kei bos. Aku yurung sarapan ini kok. Jaluk maem kono lu. Bos, mak aku tandur, aku rasa ngoni bos. Parah nih sawah kok. Kiko medit orang nak boleh bos. Bisa sabar sih nih gini sih kok. Gua antar rezeki nih. Budine Putri, ketoke ora seneng aku pacaran karo Putri kok, Cah. Setiap aku mau romae, mesti Budine ngamuki aku terus. Diamuki piye, Le? Kowe sih, Ro. Hmm. Biasalah, Sil. Budine Putri kuwi lho, ketoke ora seneng karo aku kok. Ono masalah? Cerita. Asline yo gak ono masalah, Sil. Kowe ngerti dhewe, Le, Putri nang omah koyo piye. Putri ku mesti dikon sregep sinau, Sil. Ben pinter kuliahe. Tumben kue merenek gak karo Putri. Aslinya dia mau ya karo Putri aku. Cuma ya tak terlalu mulai. Terus aku diamuk ngono kok terus maro rene. Yo wes yang sabar. Tak gawe no esek piye. Yo sih udah gawe no esek. Nani. Bos. Boleh bos. Bos cantik bos boleh. Wah rasa mikir cantik. Jepok tak sih. Woi mbak. Cepet jepok tak sih. Cantik kok bos. Malah cantik. Cepet jepok. Tolong. Hei diam. Kenapa perut tak sih. Kurang ngajar. Hey, men. Aku rada gue ngamuk men. Wanita ini cantik men, jalan nomor WA nih men. Siap. Mbak, mana WA mu mbak? Mana nomor WA? Cepet, cepet tasnya. Bos, bos. Ikutnya pacar Putri deh bos. Ya seperti aku. Aku kabur deh bos. Mas, gue lah apa jambret kayak gini. Apa urusan bro? Urusanku lah, aku rata asem, tasnya mbak Ebalen lu saiki. Tas ini di tanganku, ya jadi milikku. Ora iso, iku ora ham. Bos. Goblok ya, Prat. Eh, tak jari. Hah. Kaman ke, Prat. Reset ke, Mas. Bocah kok ora kapok. Mbak, ini tasmu, Mbak. Makasih ya, Mas. Iya, Mbak. Lain kali hati-hati ya, Mbak. Iya. Kabare Putri piye ya? Wis seminggu aku gak nelpon Putri. Mas Tempe kenapa ya kok suwi wis gak nelpon aku? Apa gara-gara Budheku ya? Dek elak rene kan diamui terus. Malah pusing aku mikir Putri terus. Ngene iki aku malah eling Hafifa ya. Tak nelpon Hafifa ah. Apa Mas Tempe tak telepon ae ya? Lho, Mas Tempe malah nelpon aku dhisik. Panjang umure. Halo Mas. Halo Dek. Tumben Mas Tempe nelpon, biasanya kok cuma ngechat. Enggih Dek Putri. Aku kan wis seminggu gak nelpon Dek Putri. Piye kabare Dek? Alhamdulillah baik Mas. Alhamdulillah nek apik. Lah kabare sampean piye Mas? Aku nggih apik Dek. Aku dino iki arep kuliah ya Mas. Loh, sampean dino iki kuliah? Enggak mas, aku kuliah.
Saya semangat ya, Den, kuliah. Saya pinter. Enggak, Mas. Aku selalu semangat kok. Makasih ya, Mas, atas perhatiannya. Iya, deh. Sama-sama. Gempon, Mas. Aku tak siap-siap kuliah dhisik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep telepon Hafifah, malah keliru nelpon Putri. Mumpung Putri iki lagi kuliah, aku arep ngomong Hafifah. Permisi. Kok kayak suaranya tempe? Hafifah. Iya. Eh, Mas Tempe, kok Rani gak WA aku sih? Surprise, Fa, kejutan kanggo dirimu. Wis mari to? Alhamdulillah sudah. Kan wis seminggu, Fa. Ya alhamdulillah nek ngono. Linggah sik, Pe. Tak gawe kopi sik yo. Gak usah, aku nek mumbar ngopi, Fa. Oh. Ana apa, Pe? Kowe dino iki sibuk apa ora, Pak? Aku gak sibuk. Nek gak sibuk, ayo metu lah. Aku yo sebenarnya ngenteni mau jak metu, Pe. Hah? Piye iki muni piye? Gak, Pe. Bude. Bude. Kenapa, Put? Bude kula arep makan kuliah dhisik. Wis sarapan ta urung mau? Sarapan tujuh buah, Bude. Sarapan sik. Kula buru-buru, Bude. Ya wis, ngono nak mulai aja telat lho ya. Nggih. Awasi kowe engko nak mulai telat. Kono. Arep mentune ini, Pe. Mentune endi ya, Fan? Sembarang lah. Saya penting dirimu seneng. Ya, yes, yuk. Ayo. Mari, Pak. Makasih ya, Pe. Iya, Pak. Fa? Iya, Pe. Moro pantai di sini, yuk. Ayo, kebetulan aku sirap moro pantai. Masa iya? Enaknya moro pantai di sini, Fa? Pantai mana aja boleh. Loh, Fa? Perutmu bunyi tuh. Iya, Pe. Aku lapar, ya. Wala sudah? Ya, wes. Nengono aja, gue makan sih. Ayo. Mas Abis purani aku terlambat. Iya, gak apa-apa, Dek. Piye, tugasmu sok garap? Durung, Mas. Soalnya aku ki akeh masalah, jadi aku gak fokus aku ngerjakno tugas e. Masalah apa, Bun? Yo akeh lah, Mas, pokoke. Alah, gak usah pikir. Tak contohne, Bun. Suwun ya, Mas, ya. Iya, Bun, santai ae. Lanang kabeh iki kebanyakan buaya, Bud. Termasuk aku barang lah buaya. Ora lah, Be. Mas Tempe kok ape bocah e? Dene nek salah wae ngakoni kesalahane kok ora kaya kowe. Ya syukur lah. Aku ae rencana pengen golek meneh, Bud. Hah? Kayak wis dipacar lho, Be. Setia lah karo pacaran aja men motor wedian wae. Lanang biasa, Bud. Alah, mbok kadenan mangkel kok, Be.
Ayo, dia aku sama itu gak sih? Peh, aku mau pesan bulgogi rice sama minumnya Thai tea. Siap, sini Fa. Tak pesan apa ya Fa? Loh, Peh, itu kayak tahun berapa ya? Siapa Fa? Tahun berapa sih tahunnya emak gue loh. Siapa sih? Coba lihat. Gak apa-apa, Fa. Fa, ayo golek gurami ayam bakar yuk. Hah? Gurami ayam bakar? Emang ono? Ono, Fa. Nek warung cedak taman kuwi lho. Jare kesukaanmu. Ayolah. Ayo. Lawan mandek kene, Bud. Gak apa-apa, Be. Aku pengen mandek tok kene sik. Ayolah, tak terus mulai ae. Moh, Be. Aku tok kene pengen menyendiri sik. Lah lah, apa kok menyendiri? Kowe iku nek ono masalah ngomong apa, Bud? Gak ono masalah apa-apa, Be. Eh iya, Be. Suwon yo, dek mau wis mok contohne tugas, wis arep mok terus mulai. Kayak kancan apian kok, Be. Lah lah, biasa ae, Bud. Be, gak usah terus mulai aku. Omahku yo cedhak kok. Gak arep ning kene tenan, Bud. Aku pengen tok kene dhewean no, Bi. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya wis lah, hati-hati. Suwun ya, Bi ya. Iya, Bud, padha-padha. Aku tak langsung ya. Iya, Bi. Hati-hati kedengaran kok. Eh, Bud. Iya. Sepurane ya, Bi, aku dek mau nolak mok terno mulai. Mengko lak sampean sedo terno aku mulai, engko kowe malah diamuk budiku. Lagian, aku ya lagi akeh masalah kok, Bi. Makasih loh, Pe. Dino iki aku mau jak metu. Iya, Fa. Sama-sama. Wes seneng apa tak jak metu? Yo, aku seneng banget lah, Pe. Yo, wes nek seneng. Niki aku yo melu seneng, Fa. Aku tak balik sik yo. Eh, kok si Ape, lu gak kono si O? Lu apa no? Aku harap ngomong sesuatu, Ape. Ngomong apa, Fa? Yowes, apa kok lu gak kono si O? Lu gak si Ape? Iya, Fa. Ono apa, Fa? Aku ini oleh takon gak sih? Ya oleh, toh. Harap takon apa? Kue tenang jomblo. Kenapa Nova kok takon ngono? Yo, rak popo sih. Aku kan cuma memastikan. Iya, Fa, aku jomblo. Aku oleh jujur, rak? Yo boleh toh, masuk jujur gak oleh, Fa? Sebenarnya aku ki senang mbek kowe, Pe. Seneng karo aku? Kok iso seneng karo aku iku lho? Guyonan kowe mesti. Oh gak, tenang kok, Pe. Serius? Iya. Seneng aku karena apa, Fa? Gak ngerti sih, Pe, tapi akhir-akhir ini aku nyaman mbek kowe. Makasih lho, Fa, nek kowe seneng karo aku. Ini aku malah seneng, Fa. Lah piye, Pe? Kowe gelem ra dadi pacarku? Dadi pacarem? Serius tak gak? Iya, serius. Mas Tempe kok gak ono kabar tok endi yo? Apa Mas Tempe macem-macem meneh? Mas Tempe gak ono WA, gak ono nelpon. Apa tak teleponi wae yo? Tapi aku durung bisa jawab saiki, Fa. Tak jawab besok piye? Ya wis lah. Eh, Fa, tak ngene. Kejek sik kene lho.
Yo wes, tak jawab saiki, Fa. Aku gelem dadi pacarmu. Aku iki lah yo seneng karo kowe kok, Fa. Tenan. Serius. Tapi ono syaraté, Fa. Apa? Syaraté nek awak dhewe pacaran, aja publik dhisik yo, Fa. Lha napa nopo? Soale aku durung oleh pacaran wong tuaku, Fa. Nek wong tuaku ngerti aku diamuk. Oh, ya wis lah ra apa-apa. Maksudnya aja publik iki, aja nggo story-ne WA, aja posting di Facebook. Paham ya, Fa? Paham. Ya ngono. Kene berarti pacaran ya, Fa? Janji lo. Janji. Oke. Ya wis, Fa. Nek ngono kowe ndang istirahat bisa, aku tak bali. Iya, kowe yo ndang istirahat yo. Iya, Fa. Hati-hati lo. Siap. I love you. I love you too. Seneng banget aku ini ki sejadian karo tempe. Duh, HP-ne tempe. Walah, wonge wis aduh. Alah, paling sesok darah Reni. Hafifah, Hafifah. Bocah kok nembak aku. Lagi iki lho aku ditembak cewek. Duh. HP-ku ndak nek ndi iki? HP-ku nek jero mobil ya ora ono kok. Ndak ketinggalan nek ndi, Cah? Mosok kerine sama Hafifah. Iyo wis ora apa-apa. Hafifah ya ora ngerti kata sandi iku wae kok. Sesuatu tak parah nani moro mai. Tak istirahat di sini. Mas Tempe setino kok gak ngubungi aku yo? Padahal aku pengen ditelepon Mas Tempe. Apa tak teleponnya Bayu? Tapi masa tengah wengi ini aku tidak mengganggu. Coba tak teleponnya wae lah daripada aku bingung. Duh, HP Mas Tempe ono telepon. Sopo iki? Halo? Halo, iki sopo ya? Loh, lha kok sopo? Loh, iki lho HP Mas Tempe. Kok mau gowo? Kowe apa nih? Aku pacare. Lho aku ya pacare. Bengi-bengi ya mene Mas Tempe karo kowe. Kayak ono HP-ne tak omongane Mas Tempe. Mas Tempe ra ono nek kene, Mas Tempe wis mulai. Ndikmu HP-ne ketinggalan. Lho, Mbak, sampean piye kok ngaku-ngaku pacare Mas Tempe? Padahal pacare si asli ki aku. Loh, lah aku ki ya pacare, Mbak. Ndikmu aku lagi jadian. Aku sik pacare tenan iki, Mbak. Kok malah rusak? Loh, Mas Tempe ngakune jomblo. Ngene wae, Mbak. Nah, sampean gak percaya sesuk ketemuan wae lah. Ya wis, ketemuan endi? Tok Taman Rembang jam 09.00 tak anteni. Oke, siap. Bakal tak buktikan apa cari Mas Tempe si asli ki aku, dudu kowe. Ya ya ya. Hai. Kurang ajar. Mas Tempe wani-wanine mengkhianati aku. Sebenarnya Mas Tempe ki jomblo tenan apa ora lah. Alah, kok mendung leh? Tiwas aku ndek bingung janjian karo sing aku ngaku pacare Mas Tempe kok. Yus lah, rapopo. Terpaksa. Ben aku ngerti, sapa sing bener, sapa salah. Maksudnya, tau-tau juga wong ya? Eh, Cok, bosnya awak dhewe urung tekan ya meneh ning dino.
Yura roh kok, mau ngurusi bos semai, ngurusi alam dia lah, isolek cok. Lah iya, ya mana kok orang tekan ni gulu? Bos saya gule, wes orang saya ngopeni, jadi rasa ngurusi kue. Halah, bos kebiasaan yang ini ku. Lah iya, rasa ngopeni, aku sepegang ngopeni bosku kok. Kira ntar dik nane, aku tang duit gule lah. Dingi? Iya dik nane. Iya. Barna kono kok. Cok, cewek cok. Boleh. Stop. Ana apa, Mas? Kayak gak cewantik lah pemoro ndi. Aku arep ana urusan mbek uang. Alah, urusan opo le, Mbak cantik. Akeh nomor WA mae. Aku buru-buru, Mas. Aku arep ana urusan mbek uang. Wis sik yo. Alah, buru-buru moro ndi? Pemoro ndi? Kayak nomor WA sih. Mbak, ini aku mulai nggak takai nomor WA. Kesuwen nomor WA, iki ataupun mbak. Kau kaya kok medit lah. Engkau mas, aku kis buru-buru kok. Halah. Cok, jadi nih mono, emangnya aku orang atas sih. Nggak tahu sih ini lah, iso lah. Aku sampai ram ke nomor WA karo IG, tasem gure ini. Ada mas. Gure ini, lepas. Ngomong gini-gini, mirai! Cantik. Kalau anak bosku mati jalan pedam ini. Gede aja mirai! Lumayan untuk tas gitu, Bora. Engkau bagi-bagi karo bosnya lo, Cok. Alah, Cok, emang bos, ay. Si merga ini awak dewe, ini resikonya gede. Terus saya ngurusi bos, enak mana jadi bos, tolong apa juga bagian. Tapi ya maksud om bosnya rabu kai. Hah, usah, sama dia waduh lagi ngurusi bos. Karek gue, buka atasnya. Tuh HP lo roco, Aku si Cia. Oh co, aku si Cia, nak rabu kai tak ada bos lo. Yo mau kok, lagi ngomongin bosem kok, aku emang kayak gue. Aku si Cia ora kok. Kayak bulus apa? Gue. Nah, ngomongin lagi si Cia. Aja del gue apa nih? Ora ono neh ora. Ora, wis. Wong iki sebenarnya eling janjine apa ora nek ketemuan karo aku. Wis tak enteni tok taman jam 09.00 kok. Ora ndang rene-rene. Suwi aku ngene iki ngenteni. Malah di montas ku di jamret bocah mau. Padahal nek jerone ku ana HP ku ambek HP-ne Mas Tempe. Ini ki malah aku ora iso ngehubungi wong sing aku pacare Mas Tempe. Terus piye, Cah? Hah, kelamaan Cah iki. Mending tak telepone wae. Radang gagi rene malah aku ngenteni. Cok, ora telepon. Sopo iku? Mbah. Tangan tu saya. Yo. Halo. Halo. Lo, iki siapa? Aku sentet. Lo, iki lah HP ni Mas Tempe lah. Tempe siapa? Aku sentet. Lo, wingi saya ngangkat cawe itu, saya iki calanang. Alam bu pusing aku. Masih pateni ya cok. Siapa iku? Iki ngomong aku jarene ngaku ne tempe minduan nul. Tempe siapa? Boraro tempe jare. Enggak saya iyo aneh-aneh aja lo. Dah iyo, kamu aku HP ni iyo. So. Hafifah sayangku. Mas Tempe. Kok ngelamun ini lah apa ya, Dek? Aku harap ketemu karo uang, Mas. Ketemu karo uang? Ketemu karo siapa, Dek? Ya, pokoknya aku ada urusan lah. Dek, tak ada nih. HP ku hilang, Dek. Cok diingi. Mulanya aku gak bisa ngabari kue, Dek. HP ini ku gak hilang, Mas. HP ini ku diingi kirim omahku. Loh, serius, Dek? Iya. Dan bisa lagi HP ku? Lah, itu masalahnya. Di mana aku pas HP ini, pas naik kebun binatang kono, tasku dijambret uang, Mas. Wih, dijambret uang? Iya. Kurang ajar. Siapa sih yang dijambret kue, Dek? Gak ngerti aku mas, aku gak kenal kok. Wong piro? Wong loro nek ono. Wong loro? Kowe gak diapa-apa no ya? Gak. Berarti HP ku yo dijambret sisan?
Iya mas, HPmu yo dijamret sisan, mau HPmu nek njero tasku. Nek kebun binatang kuwi lah. Iya nek kono. Kowe nek kene sik yo, Dik. Tak paranane bocah. Tunggu aku yo. Iya mas. Cuk, aku tak ngosok yo. Tapi ning ndi? Tunggu ya aku. Yo, jangan HPku lo yo. Joshua lo. Ora, santai kene-kene sik yo. Oke. Sebenarnya aku tok kene iki pengen ngerti kejelasan. Apa bener Mas Tempe iki selingkuh tok guriku? Malah wong sik tak jak janjian malah gak gelem rene. Hah, pusing aku ngene iki. Ya wis lah, mending aku mulai wae. Mas, permisi. Loh, kira senjata si aku wingi lah. Kowe, Mas. Mas. Iki ketok HP-ku. Kayak ngomong iki HP-ne. Iya betul iki HP-ku. Iki HP-ne kancaku iki. Yo ora iso ya, Mas. Iki tas cewekku. Kok iso tas cewek em? Mas Tempe ndi le kok suwi? Aku kok malah khawatir nek Mas Tempe kenapa-napa. Yus lah, tak parah nih, wey. Iki kabeh ngene kancaku iki, kewani kancaku. Aku ora wedi sapa-sapa, Mas. Saiki baleno HP-ku karo tas cewek ugur ini. Temang sarempeh aku dhewean terus aku wedi ngono. Lho, kira wedi? Enteni kancaku, kena wani. Kowe ora kabok karo aku? Ya ora lah. Mete kowe yo, Mas. Nek gak baleno ugur ini. Dino iki aku sah HP. Kowe ora kabok unyi bar tak ajar, heh. Baleno saiki. Cuk, semaput cuk. Piye iki? Alah beno. Ayo balik. Eh, ojo balik le. Mobil iki tidur ayo larang cuk. Lah terus piye? Supir kowe ae. Aku ora sing nyopir kok. Oke, aku ora iso. Apa aku kursus e? Alah kesuwen, supir kowe gede. Ayo kowe ngono-ngono. Ayo. Gak kira suara wong. Mas Tempe, Mas, tolong, Mas, bangun, Mas. Mbak, tolongnya aku, Mbak. Tolongnya apa, Mbak? Ayo melu aku. Mbak, tolongnya apa? Wis ayo melu aku penting. Mas, Mbak, Mas Tempe kenapa, ya? Mas Tempe di marah-marahin preman, Mbak. Mas tangi, Mas. Mbak, tulungi pacarku, Mbak. Apa? Mas Tempe pacarmu? Iya. Mbak tak kandani, aku iki pacar Mas Tempe sik bertahun-tahun. Loh, bukannya kowe tanggone? Ora, aku iki pacar Mas Tempe. Berarti sing arepe teman mbek aku iki kowe. Iya, berarti sing ngangkat teleponku ndek bengi kowe. Iya. Mas, tangi, Mas. Jelasno, Mas. Eh, kok jahat lah ya, Mas? Aduh. Koro kabeh awakku. Hafifah, Putri. Kowe kok dene kene lah apa, ya? Mas, iki sapa? Iki Hafifah, Put. Pacarmu. Put, maafna aku ya, Put. Aku iki ya seneng Hafifah, Put. Aku jujur. Sampean kok jahat sih, Mas? Aku setia ambek kowe lho, Mas. Janjimu piye wingi? Ki setia ambek aku gak bakal nyelingkuh sama aku. Put, maafno aku ya, Put. Aku iki yo seneng kowe, yo seneng karo Hafifah. Berarti selama iki aku selingkuhanmu, Mas. Maafno aku ya, Fa. Ojo, Mbak. Ojo tampar Mas Tempe. Mas Tempe lagi loro iki awake. Maafno aku ya, Fa. Sampean bener-bener seneng karo saiki? Aku iki yo seneng kowe, yo seneng Hafifah. Gak iso, Mas. Mending aku aja mundur. Gak usah, Mbak. Tak aku aja mundur. Nek ngene wae, gak usah mundur. Kowe yo gak usah mundur, Put. Put. Maafna aku, Put. Loro Mas atiku mau pemberani terus. Mas Put, gak usah sedih. Aku bakal perhatian karo kowe. Aku yo bakal perhatian karo kowe, Fa. Cah loro sak akur yo. Aku iki sayang kowe kabeh.
please. Please, Fa. Ya wis lah, Mas. Nek iku jalukmu, aku ya bener-bener sayang mbek kowe, kok aku gak iso ninggalno kowe, Mas. Put, makasih ya, Put. Kowe piye, Fa? Ya wis, aku juga bakal ninggalke kowe, Pe. Makasih ya, Fa. Berarti kowe kabeh belum dadi pacarku. Iya, Mas. Kowe piye, Fa? Gelem? Ya wis lah, aku gelem, Pe. Makasih ya, Put. Makasih ya, Fa. Aduh. Awak keloro iki. Mas. Aduh. Mobilku iki nek ndi? Fa. Kowe ngerti mobilku nek kene apa ora, Fa? Ngerti, Pe. Put. Kowe ngerti mobilku nek kene apa ora, Put? Gak ngerti aku, Mas. Apa dijebok preman mau ya? Kurang ajar. Mesti mobilku dijebok preman mang iki, Put. Mas, sabar aja ngomong-ngomong. Iki ujianmu. Fa. Mobilku hilang, Fa. Terus lain mulai wae lah. Makasih ya, Bud. Makasih ya, Fa. Kamu senang-senang aku.